iki. Sing ana maning angison welasi, sampe kapan ison anteni. Kadung ison weruh rika mlaku bareng ambi wong liya. Urip rasane ati piateni son keseksa, pipiane rika mung gawe lara. Kadung ketiki rika son ikhlasna. Kari tega yang ison rika lali, dume rika wis oleh ganti. Lara rasane nang jerone ati, yo sing keneng ditanyani. Sing ana maning angison welasi, sampe kapan ison anteni. Kadung ison weruh rika mlaku bareng ambi wong liya. Rasane ati piateni son